Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru lillah. Brojol ya, Beb. Saya itu nih brojol. Kok dimai kali lagu ngomong iki. Lah kula kan ngomong napa niki wong di omah kok kon ngisi iki. Kula niki tuan rumah, Beb. Gus Habibi kula kan matur napa niki? Manut ya. Disuwuk pokoknya kabeh sing lara waras. Sing gelem selawatan istiqomah yo gebyar gebyur insyaallah hajate kabeh makbul. Iku keri, B. Nek ngumpul ngeten niki wonten majelis kula kemutan dawuhipun Ibnu Abbas dipun dawuhi kalih Kanjeng Nabi. Ya benar Abbas saking Ibnu Mas'ud, ya benar Mas'ud. Dawuhipun Kanjeng Nabi Ibnu Mas'ud dipun dawuhi ngeten. Aku kok lali to, rondo kabeh kata Ibu ngarep Ibu. Kanjeng Nabi dawuh julu sukafi majlisil ilmi. Lungguh muning majelis ilmu walaupun ning niku wau mboten la tamassu qalaman, tidak memegang pulpen. Wala taktubu harfan, walaupun tidak menulis satu pun huruf. Dawuh Kanjeng Nabi khairun laka min itqi alfi raqabah. Wong lungguh ning majelis taklim saatan walaupun sebentar boten nggawa pulpen, boten nulis satu huruf pun dawuh Kanjeng Nabi khairun laka min itqi alfi raqabah. Lebih baik dari membebaskan 1000 budak. Ajur pe sing ngaji sing di omah dhewe ngono rebutan iki piye to, Rek? Beb kados pasar buah beb sekilo piro aja. Ajur jum nek ngene wis. Halo. Niki didongokkan mboten?
Lah aku tibunge Habib Ali ya ket mau. Ngene iki lali aku niki. Wis ora sinau wong kira-kira ya gak mungkin dikon ngono wis. Delalah ngene iki rak ya wis bar ketok nek kiai kondang ora dikongkon persiapan delalah muni ngono. Ben payu. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek lungguhe sedelok ora nganggo pulpen, ora nulis dawuh Kanjeng Nabi luwih apik daripada membebaskan 1000 budak. Wa nadharuka ilal alim. Deloke jenengan teng tiang alim ngalim ngeten iki ila wajhil alim. Deloke wajahe wong alim niku napa khairun laka min alfi farosin. Sampeyan delok wajahe wong alim, delok wajahe habaib ngeten iki niku luwih apik daripada 1000 jaran. Ngerti jaran mboten? Jaran niku sing modele piye? Jaran niku makhluk sing rada stres, lebih stres daripada kula kalih Gus Zaman. Jaran niku sabukan tapi mboten katokan. Kacamatanan nggih ta? Sepatunan ya ora katok. Jadi bansere nek gak nggo katok sepatunan berarti Lho dawuh Kanjeng Nabi wong mandang wajahnya ulama itu lebih baik daripada 1000 kuda tasaddaqta fi sabilillah. Luwih apik daripada sedekah 1000 iki ra ngrungokne Beb. Aku kok gedhi ngrasakne wong iki. Kene ora tak terusne wis. Kula tak kupon wae. Niki ajeng kula uncalne. Lho, ngene jenengan iki, Gus. Niki kula uncalne nek wedok dipek bojo Gus Zaman. Nggih, kula niki dungokne. Nek sing nangkap wedok dipek bojo Gus. Nek sing nangkap lanang bojone dipek Gus. Hah, apok. Masuk. Sallu ala Nabi Muhammad. Aku kok malah gak iso ngomong ini. Kiwa tengen sebelah kanan Habib, kiri kembaran, beda bapak beda mbok. Tapi nasibe pondok kelakoni ilmu lawa. Nek bengi melek nek turu, nek esuk turu. Niki ilmu lawa. Niki sing grup rebana iki gak wani iki. Mulih wis turu. Pokoke rebana angger mulih iku tase isine gedang, isine anu iki. Lho kula riyen nate grup ngoten niku kok. Mulih ya pokoke tase rebana isine gedang, isine gemblong wis sak keneke. Allahumma sholli ala Muhammad. Kranten ngeten. Niki sering kula sampaiaken. Kanjeng Nabi nate dawuh niku ala innad dunya mal'unun mal'unatun. Dawuh Kanjeng Nabi sak temene donya iku dilaknati ya terlaknat. Ma fiha, dan semua yang ada di langit dan di bumi, di antara langit dan bumi semua dilaknati. Kabeh. Anu ayu, lambe sing isor ditutup ayu sik gak rame ngono yu. Lambe sing dhuwur maksudnya. Ngene kira lali neh aku. Niki jane sanguku pira to, Gus? Aku mlebu wis digambar Gus Saman mlebu kon nggo kalungan tasbih swidak niku wae lho. Mulu aku ngene-ngene. Kok kene bliyone dicoplok are. Napa wae dawuh Kanjeng Nabi, donya sak isine ku dilaknati. Jenengan pengen mboten termasuk sing dilaknati mboten? Pengen apa mboten? Dawuh Kanjeng Nabi sing ora dilaknati illa zikrullahi wa mawalah. Kecuali wong sing zikir dateng Gusti Allah lan wong sing melok wong sing zikir dateng Gusti. Dalu niki bagian zikir napa mboten? Bagian zikir napa mboten? Zikir napa? Napa?
Ana tane mboten? Ampun mentelengi to, Beb. Biasa mawon Beb ini nah. Zikir dalu niki zikire sholat. Karena sampean nganggep niki zikir bukan bagian termasuk yang dilaknati kalih Gusti Allah. Muga-muga kula kabeh sedaya selamat. Selamat donya akhirat. Kumpul karo wong soleh. Dan mesti kumpul kalih baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sholawat. Kula niku nang ndi sing kula bakas sholawat, Beb. Kon ngaji fikih kula mboten saged. Wong kula nek ngayah mawon tesik uyah niku sik metu kula, Beb. Dadi mboten wani bakas fikih. Mumpun ta Beb mboten usah komen, Beb. Rawuh sepindah kula dibuli mulai kon jero karo Beb Ali. Gawane go zaman jan ajur aku. Zikir sholawat. Sholawat niku napa? Sholawat niku apa harus khusuk napa mboten? Harus hadir atine napa mboten? Nggih. Hadir nanti wong sing mbok deloki lho, encalane kok hadir iki. Ora percaya aku. Blas. Ngeten. Sholawat niku apa harus hadir atine, nek ra hadir atine apa ora ditampa. Niki kula cerita mber kaya kiai ana dalile. Angsal, Beb. Oh, angsal. Ada suatu ketika namanya Asy-Syaikh Al-Mutawalli Al-Jazuli. Niku ngimpi ketemu kalih baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawe Syekh Al-Mutawalli Al-Jazuli niku faraaitu sayyidal alamin. Syekh Jazuli ketemu Kanjeng Nabi. Fakultu, maka Syekh Jazuli bertanya kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, salatullah ya asran. Sholawate Gusti Allah ping 10 niku liman bagi wong. Nanti bang suaranya iki. Anu Beb, disuwuk saya Beb. Ngene iki lali aku Beb, waduh. Lima nopo mang aku mang. Nek Gusti Allah 10 kali sholawat niku kanggo sapa? Liman shalla alaika marratan wahidatan. Syekh Jazuli takut karo Kanjeng Nabi, ya Rasul, sholawate Gusti Allah ping 10 niku kanggo wong sing sholawat dateng panjenengan marrotan kelawan ambalan wahidatan kang siji. Hal dzalik, apakah itu liman hadharal qalb? Apakah 1 dibalas 10 oleh Allah itu bagi orang yang sholawat hatinya hadir? Jawabannya Gusti Allah, jawabannya Kanjeng Nabi, qala la, dawuh Kanjeng Nabi, boten. Loh, malah mau menang kabeh. Kira-kira bahasa kula iso didungokkan dengan jelas apa boten? Bisa dipahami dengan jelas apa boten? Paham nggih? Apa jajal? Dawe Kanjeng Nabi, la, tidak. Artinya apa? Tidak harus orangnya itu hatinya hadir. Bal huwa likulli musallin napa? Walau ghafilan. Leres Beb? Sahih? Oh. Iki ora sinau, dah niyo nek sinau. Iki ujug-ujug mak bedunduk, ngestokaken dawuh. Dawe Kanjeng Nabi tidak harus hatinya hadir. Orang yang sholawat 1 dibalas oleh Allah 10 kali walau ghafilan. Loh, kurang penak piye? Lanjut. Lanjut napa? Sholawat. Sholawat napa uncalan? Habib Ridho bingung, dikira lanjut sholawat, sholawat tok, ternyata lanjut uncalan. Sajur-ajur wong kene iki. Bar do kademen
Niki engko mulih niku insyaallah sing urung duwe keturunan. Nek bojone dikel lho. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi solawat, pokoknya solawat niku hadir atine ra hadir, ikhlas ra ikhlas tetap budal solawat. Solawat ping sepisan dibalas ping 10 walaupun hatinya tidak hadir. Ono sing nyindir solawatan bengak-bengok ra roh artine lah daripada kowe roh artine ra tau gelem solawatan ngono. Engko bagi hasil loro Gus angune Gus. Lho niki wong solawatan niku mesti uripe penak. Pasti. Kula mboten insyaallah pasti. Kula didhawuhi Habib Sagaf wong solawatan Gus pasti uripe penak. Nek ana wong solawatan atine kok uripe ora penak, berarti wong iku memang durung gelem nglakoni perintahe Kanjeng Nabi. Apokmu kapan? Lho niki. Bahkan ngeten Mbak Yu sing aku kok guweting ta bengi iki. Wis udan dikira tambake ora mandi. Lho dikira nduk tambake ra mandi lho sampean nek mau gak udan sumure sampean sat kabeh. Malam ini kula pun matur kali Habib tujuannya nyenengke wong akeh. Udan mau jenengan seneng napa mboten? Lho sakjane niku gandrung Nabi gak so pun tetep seneng. Wis tak transfer. Aku mayang ngono wong nang dapur lah ban nek udan terus piye? Ora udan lah ora apa-apa. Udan terus sampai esuk ya ora apa-apa aku. Lah wong gandrung Nabi menyang ra menyang wis tok sangu aku ya ngono. Memang tak jarak jalur rekening aku berkenek nggo gandrung Nabi ya. Asline kula niki gratis kali kanca-kanca gandrung Nabi niki. Kanca plek. Kanca ngeten tapi tangane sitok kiri dadi ngeten terus. Lho temen no, Gus Habib kondo gratis Gus nek tengene jenengan. Iki ora ning nggon kowe Gus ning dalan. Oh ya mbayar ning dalan ngono arek. Hajur aku. Lah arep tak nang jero ya gak muat ya ta. Akhire ning dalan gara-gara ning dalan Beb tetep transfer. Hajur aku. Di bolo kok modele ngene aku. Esuk nek nang akhirat ketemu Kanjeng Nabi dhisik Gus. Gandrung Nabi karo Habib kok aku ora diajak tak pisui pokoke. Nggih to, jenengan teng putih-putih gandrung Nabi manggung nderek to nggih? Nek nang swarga melok Kanjeng Nabi kok sampean gak dijak dipisui bareng-bareng nggih? Oleh misui piye yu? Lho, aku kok tak ngerti sok mbari iso padha. Mbah iki mau mbah wong dia iki ya. Modele bahasane sing sebelah kono basane rada em ngono. Maam, bojom, leam, kangam. Pokoke solawat. Solawat niku napa biasane vokale gandrung Nabi niku mensyairkan niku artinya luar biasa. Tapi krana ora artine gak apa-apa iku mang gak gelem goleki artine. Lho, Adimis salah Adimis salah. Suarane vokale kalah sedine. Oh, kene Kalimantan mangane batu bara kok. Danakno vokale para dadi, makane gemblong karo tiwul. Ya penak vokale, suarane penak. Gus Habib iku penak asline. Tapi ya kuwi mang. Wonge wis di bojo dadi sampean gak muni penak gak patek. Coba saya bujang. Waduh wis. Pokoke sampean belani di pelosok
gunung nggon lenge semut mbok parani. Nggih to, wis dhe bojo mbok parani. Krana apa wani marani? Karena istrine Gus Habib ora di. Lho niki kok bojoku gak melok, aku ya rada ngeri jane. Krana bojoku melok engko nek mulih lho. Ngono bojoku. Wong lanang iki trimo dingono-ngono tok wis celingak alah. Wis ora percaya gondrong lah ngene iki. Yakin so tiap bengi ora tau nang omah. Gitu. Lah niki lho garwane ndi anak niku asline gak di apa-apane karo Gus Sam. Mok sarunge coplok ganti uncale jleb ngono iki langsung ya sesuk dicek ngono iku ya positif kok. Nggih Gus. Lah nek Habib Saripah sampai ninge gerah niku kan krana kangen. Lah Habib ora tau ning dalem. Wingi kula telepon Lamongan, marono Surabaya. Ngono arep ning Malaysia, ora usah ning Malaysia, Bib. Ngono kono malah kon muat batu napa sawit barang ngono. Oh Samarinda, aduh kacamataku sampe. Nek nang Samarinda rada bahaya, Bib. Sementara niki Samarinda mboten aman. Dalam waktu 1 bulan ke depan mboten aman. Soale kula teng Jawa. Kula teng Jawa sak bulan iki. Nggih. Pokoke selawat. Krana selawat niku pasti ditampa adimis sholata ala Muhammadin. Langgengne selawat dateng Kanjeng Nabi. Faqabulu wa hatman. Terusane piye, Kang? Bi khairi tarot dudi. Keterimane wong selawat iku sempurna pasti ditampa. Tidak ada kata selawat kok ditolak. Lho ngono isih ra gelem iki. Ngono ya ana sing muni, lah Gus selawat aku pesugihan. Lah kowe melarat krana gak gelem selawat to. Dikon selawatan ben sugih, jarene sing sugih pesu. Lah aku mek pesugihan lah. Daripada melarat aku yang ngono. Kira-kira sampean selawat dadi sugih gelem mboten? Lang dapurane awak dhewe kok. Lho atine kudu hadir, kudu khusuk selawat krana Kanjeng Nabi, eling karo Kanjeng Nabi. Dapurane awak dhewe bes. Lagu zaman lah lho. Eling Kanjeng Nabi niku nek pas bojone badhe tukokno apa ta apa. Kalau nek urung ya eling diancem bojone. Awas nek mulih Mas. Ora tak weki. Sambel. Wong senengane Gus Zamane angger posting kali kula ni sambel. Makane bengi iki tak sambelne. Nek wonge nek macam-macam tak sambel pisan gitu. Shallu ala Nabi Muhammad. Lha niki selawat. Makane wonten fatwa Imam Romli dawuhaken niku Imam Romli dipun tangleti. Hal al-istighalu napa hal afdhalul istighalu bil istighfar am bis salati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lebih utama ngendi wong maca selawat karo maca istighfar. Napa dipun bedakan napa niku dibedakan baina man ghalabat yufarriqu karena dibedakan man ghalabat ta'atuhu dibedakane akeh taate fassalatu wassalamu ala nabi sallallahu alaihi wasallam lahu afdal nek wonge taat maca selawat lebih afdal ambil maasi nek kanggone wong maksiat fal istighfaru lahu afdal nek wong ahli maksiat apa istighfar sing lebih afdal. Jawabane Imam Romli fa'ajaba bi annal istighala bis salati wassalami ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuhe Imam Romli sesungguhnya orang itu sibuk dengan membaca solawat kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu lebih afdal minal istighali bil istighfari mutlaqan. Wong kuwi arep ahli ibadah, ahli maksiat, apik ndi istighfar karo selawat secara mutlak dawuh Imam Romli afdal iki uncalane karek 2 juta iki. Tasbih entek. Minyake entek. Niki sing dereng diuncalne namung setunggal. Niki mengke kula mandhap niku sorban baju sarung kula uncalne. Duh. Kula mboten beto jeruan, mboten kula uncalne sarunge. Lali aku.
Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih pokoke selawat. Nanti budal niate selawat. Sing apal niate selawat tak hadiahi. Sorban sak kalunge kula. Sak go zamane tak hadiahno pisan. Coba niate selawat sekali-kali nek selawatan nggo niat. Terokne nggih. Engko sing apal tak wae hadiah. Allahumma Sik toyu takon ngetutkan. Kok malah aku yang mengetutkan dirimu iku piye to? Wong wedok kok ngajak wong lanang ngono. Tekon ndi mau? Allahumma inni nawaitu bis salati ala nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam imtithalan li amrika wa tasdiqan li nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa mahabbatan fihi wa syauqan ilaihi wa ta'ziman li qadrihi wa li kaunihi ahlan lidzalika fataqabbalha minni. Langsung mulai error. Jenengan seneng sing dawa apa pendek? Lho dawa. Lho nek nganggo niat niku beda. Pas selawatan dhewe no Allahumma inni nawaitu bis sholati ala nabi sallallahu alaihi wasallam imtithalan li amrika wa tasdiqan li nabika wa mahabbatan fihi wa syauqan ilaihi wa ta'ziman li qadrihi wa li kaunihi ahlan lidzalika fataqabbala minni. Gitu. Oh, wa azil ghaflata. Nggih. Wa azil napa aku malah melok lali arek. Aduh. Sosok nenek selawatan medake rada tipis yu. Ndare sing nang dhuwur panggung, waduh wis kacau kabeh. Wis error kabeh. Mangkane Beb Ali nang mburi. Beb sias pados Mas Nabib. Lho. Niki wau Habib Ali sajenge pados Masna. Sing gelem tipek bojo, sing iso ngengoni Habib, nggih, ya iso ngarit, ya iso macul. Mboten sios. Mboten sida. Habibe wis entuk. Ning gone kono mau miri dalane belok salah mau. Nggih. Oh, nang gone niki Mbah Mudin mau salah jalan. Pokoke selawat. Nggih. Selawat tenanan. Hari-hari kudu kuat. Ya istiqomah duwe. Kula sering matur teng Facebook ten napa niku selawat kudu gelem gebyar sing ngeten iki. Ya kudu gelem gebyur hari-hari istiqomah selawat. Aja nek ana so ngeten iki tok. Nomah ya kudu gelem selawat minimal ping pinten? Minimal ping 1000, ana sing muni ping 1000. Ayo ana sing selawate sedina ping 1000 wonge ana. Ya istiqomah tenan. Yakin. Aku ra yakin. Kadang-kadang, kok Yusuf barang apa tuh? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ya wong selawat kok nyetel YouTube iki lho. Jare Habib ya sae ngono. Nek gelem dadi bojone. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki jam 12, Beb. Dadi jam pinten? Selawate njaluk sampai jam pinten? Sanggup, Beb? Anu, Gus. Habib, Dero, Habib sanggup kali jam kali. Iwe Kang, tak kira sampean mbok pateni ngono. Arep mateni wonge rawani mikir sing dipateni tekan sok. Ijine teng kepolisian sampai jam kali. Nah, niku jam kali niku jenengan wangsule keng mriki. Berarti acaranya sampai jam. Oke, niki kebetulan milad aslinya niki salah nulis. Miladnya baru ke-9. Baru ke-9. Karena nek kula hitung nek sing Samarinda ke-14 karena selisih 5 tahun niku mata sona mriki niku baru 9 tahun.
Nah, jadi cara umur 9 tahun lagi wayahe sunat gitu. Nah niki alhamdulillah mata sona Sragen dugi mata sona saking Kembang Janggut. Wonten Kembang Janggut rawuh pundi wau? Kula njaluk tulung niki Kembang Janggut niku paling tebih niku teng ujunge akhirat. Cara donya niku pol pinggir nyebrang malih niku pun akhirat bainan antarane neraka mbok swarga. Pak Yai Wahib wonten teng pundi Pak Wahib? Teng pundi Pak Yai Wahib? Lah lapo ada kok Kalimantan kok kene turu. Tak dongakno ora iso ngaceng. Lah apa kok? Waduh ora wong endi wong Pak Yai Wahib? Di turu. Munggah Pak Wahib. Ber roh nek wong sampean nang tengah alas rupane rapatek gadeg ngoten lho. Ber do gak kepengin melok rono. Ndi, Pak Wahib wonten? Anu digotong apa? Digotong. Lho ya to, wonge nang tengah alas manggone. Majlis mata sana tengah alas mangane mripate sipit. Nek nang kene kan padha wong didelok wong wedak. Nek nang kono wong ora tau wedak. Napa niku? Oh, ini niku. Nggih, Yai. Nggih, lho ngakoni. Teng mriku jenengan gadah gara mboten? Teng Kembang Janggut enten garwane mboten? Mboten wonten. Lah kula golekno pisan niki. Diakati Habibe. Wonge nang Kembang Janggut gak dibojo. Niku ya ngopeni bengkel, ya ngopeni tempe, ngopeni tahu, ya ngopeni rondo. Tebih saking Samarinda, saking pesantren gen kula ke lokasi beliau dulu pas pemriko 12 jam gitu. Saniki pun cepet. Berapa jam saniki? 6 jam. Niku nek supire rada mendem. Niku dari Samarinda ke Mata Sona Kembang Janggut itu sekarang 6 jam. Makanya kula kon rono moh kula. Nek mbok bubarne aku ya ngono. Lah kula rono pisan mabuk, ngaji ora sanggup, selawat ora sanggup, malah tolak angin. AOMB, PPO tak keilat. Lho, niku lombenane rebanan niku apa, Bang? Ono antangin barang tak entekno. Niki alhamdulillah saking Sragen hadir. Nah niki ustate ngadeg. Niki ustate niki khadime sing griyane damel Mata Sona. Ngaji kopi ampun putih to, Pak. Kapan hajine? Lho kok nyepelekne wong sing haji. Kopiah 5.000 kok nyaingi wong sing haji. Selawe juta, 50 juta iki opo iki? Nggih niki alhamdulillah niki Sragen nembe umur setahun. Wingi kanca-kanca Mata Sona Ndoro sebagian mriko pas milad pertama. Jadi maklum umur setahun niku kira-kira bayi sagete napa? Isane napa? Loh, kok mendel itu? Mendengarkan. Pikirannya juara kabeh to. Wis muga-muga kabeh disepuro dosane. Sing bengi iki ora bahagia tak dongane untune loro. Wajib bahagia. Urip ora bahagia mending mati. Loh, moto hidup harus begitu. Kalau hidup saya tidak bahagia mending mati. Loh, ngono. Urip kok mau klumprak-klumpruk nyusahne wong liyane mending gak usah. Loh saya itu niku harus bahagia. Wong bahagia niku menunjukkan bahwa orang itu bersyukur. Nggih. Susahmu kaya apa aja mbok dohno tanggamu. Alah yu wis rasah ngono kuwi. Iku jaman biyen, saiki wis gak usum ngoten niku nggih. Nggih, niku uncalane Habib tongkat kula tongkat niki tongkat diwantem nang ngeten. Kira nek ya nek menghindar nggih, pokoke bahagia nyuwun dongane mugi-mugi nggih Mata Sona istiqomah. Tambah barokah. Lan putra-putra kula ingkang dipun khitan dados putra ingkang soleh. Amin ya robbal alamin. Panjenengan sehat, keluarganipun Habib lan sedaya keluarga kula panjenengan paringi sehat. Karena obat paling ampuh niku dongane wong ngumpul ngeten iki. Dawuh Kanjeng Nabi ad-du'a mustajabun 'inda ijtima'il muslimin. Donga sing mustajabah ketika kumpule wong muslim ngeten iki wes mbah niate ra karuan wallahu alam lah. Tapi dongane mandi, makane dongane ingkang khusipun habaib lan para beliau-beliau niku dipun paringi sehat panjang umur, dipun paringi barokah hidupipun, lumebar teng kula panjenengan sedaya amin Allahumma
Amin. Tak dongakne sing diutang ndang lunas. Nggih, khususe sing duwe utang kula teng mriku. Niki kula tambahi cerita sithik, aslinya malam ini kula pun matur kalih Gus Zaman. Kula pun nazar, nek utang kula dibayar, tak ge dompres haji umroh. Ngoten nggih wingi nggih. Kula damel dompres umroh, delalah kula enteni diparani mboten bayar malah wonge lunga. Ora ana kabare. Ning yo jare sik urip. Lho, kula dongakne rezekine lancar wong. Makane nek sampean ana wong diutang ditagih gak metu dongakno rezekine lancar. Nek rezekine lancar iso nyaru. Lah ora kok sampean kok kapom kan ber kobong kabeh kono, ber entek lah gene. Utang ngono ra gelem duwe. Ya ora iso nyaur, wong dongakno elek sapine mlending mati. Lho raja dongakne sapine monak mana, wedhuse monak mana, bojone monak mana. Nah ngono. Angger monak mana berarti rukun, angger rukun rezekine lancar. Nek lancar iso rutang. Lho niki lho, sakjane malam ini doorpresnya umroh. Tapi walaupun enggak jadi doorpres umroh, ini tetap ada doorpresnya. Siap Pak nggih? Jenengan siap nggih? Siap. Pak Yai Wahib saking Kembang Janggut siap. Sing sapa wonge selawate sedina ping 50.000 daftar ki umroh. Ora enek wis. Lah ndi dapurane tak delok aku. Lah wong niku lho nyekel tas bengeten, Beb. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi 50.000. Ngono. Iku ora dijajahno nek iku. Nggih. Rencana kula umroh nih, tapi krana gagal sing entuk 20.000 kula daftar umroh. Ping 1.000 kula daftar umroh. Ayo, enek sing ping 1.000 bendina? Kula daftar umroh. Duwite enten mboten? Lho, kula daftarne kebetulan kula maulid daftarke tiyang umroh 12. Gitu. Nggih, kula daftarne mboten kula jak umroh. Syaratnya cuma 3, KK, KTP sama surat. Ada surat, boleh surat nikah, boleh akte dan surat tanah. Pun iki orang ngaji, ojo buarani ngaji nggih. Iki mau di live nggih. Live Mas. Astagfirullahaladzim. Anu Kang live nek iso dihapus sing pas kula bengok-bengok ning wau. Isin kula. Nggih diilangi ae. Lho ana fotoku gambarku tenan nggih. Sik to. Lho kok ganteng ning kono ya. Pun kira langkung nyuwun pangapunten, kita lanjut selawatan kali beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.